bikin Vega ZR spek goib mabur-mabur. Gandane di porting di kasari bos. Irin bisa apa gini sih? Ada deh, ada deh. Nama kameramen nak ditakoki. Ini kan iki malah takok kameramen ni. Ya. Tenan iki. Yo masang yo. Bareng. Bareng. Bareng to masang itu. Ini iki. Kayak pasang sik kono ditumpangke. Nah, kuwi ringe nang ringe lho wis njero. Kuwi ring gedhi lho. Nah, ngono. Njero. Terus wi masang. Nah, pokoke intine mlebu ngono kuwi slup. Piro iki? Iki opo jal bos? Belek bos. Ngerti aku. Piye masange dideki to? Nah, ngono to ngadot, mereng yo. Langsung pasang kono wis. Pasang kono kono. Apa ne? Ya pasang kono kono. No. Oke. Ini lho. Saya ono kene. Lho mereng wis. Ini. Nah, lebokno. Diangkat rene. Lebok iki siji-siji. Ulfo ka fisik. Pere-keri. Kendi. Kali ini dibur sini. Apa ni? Mungkin dibur. Itu kali ini. Hah? Oh, mungkin ngisor. Nah. Ya, karena dibok lebok, no kok lebok kese, bere keri, nggak sih tarik munggah siti, nggak masang kono kebun, nggak tiba nih. Oke, blok. Salah posisi ini, chat. Nah, ini. Nah, terus pilih pasang. Penak banget nih. Loro. Kira nanti. Papat mau nunggu. Telu. Papat orang. Telu. Pilih papat mau. Papat mau sarap berarti nanti kita telu dok. Iya, nunggu dulu papat nih kiri. Ini suruh pasti ki. Mis pasang sih sini neng. Iya, saya kenal neng, saya kenal ki. Ngapa tuh kayak? Iya, siapa senang yes? Senang yes apa? Apa? Senang yes apa? Bu, anakku tuh neng. Sing di. Di. Ngapa? Ini kan jajan nunggu, jajan ki. Terus mau nangis kui. Dah, iya. Nganti oh makan jauh jajan rati kayak ini udah nganti engko ngurung mati padahal kue rata jajan mau isu lo isu jajan ya neng lewat nuku tuh jajan padahal kocok-kocok nih ura jajan lo minan lo iya ki anak kucing lanang kan mana ura orang orang jajanan tak coba us iya us gua usi ntar-ntar aku pasang kira nanti semenit tuh ini lho caranya ini owner owner Vega ZR ini turun tangan ini ngundang gue langsir sawit bos jadi malah maut deh.
Si Ben gicar kiput. Sudah iso sama ngono. Ini dunane iki ning dhisik iki mung pirin dhisik. Dulu salah lho arep mbok-mbok endi. Ora cung ngono lho. Kurang lebih. Nah, ngono to, paham to. Nah, sebelah endi? Gue berarti mengamati mu ini. Apa nih? Kuliah neng psikolog kok yo tu iso. Mengamati dan iso langsung gitu bos. Nah, iso tau. Ini terus-terusan langsung mu. Raka cek kuliah dhuwur rasa kok udah raiso. Ini padahal aku yang buka lo. Yeah. Ini kur ngamati saudara dan dia cangar. Gondolnya pas sama si WK hari ke rumahku pelengi. Gondolnya tak si rumah orang kaya Supra dan seret us seret. Main rak Masu ngerim ini bisa ngeluk tak. Ya bener ki. Iki apa gitu? Kan ringi lho. Iki apa? Yang ringi ra jero gini kan ringi cuk. Tuh kuwi, iki bekas biyen iki, nggih wingi. Enak ring, pokoke ringe kaya enak. Ringe pokoke ngene iki. Ceklok nanti ring eneng di ringnya nah we ceklok nanti us carry we us carry carry boh yura toh us lagi nak cicin ngono kok emang ngono kok tapi dia jadi. Balik ini. Putar. Siapa ini? Ini kari gigi boce. Rengi. Nek rengi apa rengi yo? Iku rengi kuwi. Nah. Iki berarti ngene. Ini gigi iki. Putih anyar lu. Dilar. Cuman mami putih anyar iki. Krik. Ringi cuk. Ora ono.
ono to kandeling iki kok. Ketok mana rene tak ketok. Sing ringe jek eneng. Di baute wingi. Yo mung kok baute wingi mbok gowo kok. Endi us? Iki mung ring ngene iki. Eneng ringe. Eneng kok. Kandel terus kena regrindo sithik. Iya, ingen baute tak gak ngerti aku. Duh. Iki nang gon nganu wingi paling nang gon apa bak? Apa oli-oli. Eneng kok ini kok ora mungkin rene. Lagi wingi mosok wis ilang. Oli ning. Wae lho ringe, delik nang kono ringe. Matahari ini nang kono jekan. Nek mlebu piye? Oli ini pirang tahun rambut ganti, Cuk? Enggak, itu modelnya nganu, mesti tambah. Tuh, tahu, jog-jogan. Jog-jogan. Ngejognya oli bekas juga. Kok ngono modelnya Honda ngungguto tapi ngono. Dikumbas ya, us. Kuasang. Matahari ini, wis. Iki. Nang dhuwur pasang. Iki ning ndi iki? Ora eneng iki. Oh, iki nggon rasi wingi ya. Njukuk iki lho. Ngko, ganjel iki. Ganjel ya, gini. Kayak aku ingin dong ganjel. Mas kopinya lo rotok ya? Iya toh, ngiri toh. Tapi larang gini. Murah. Tapi biru gini, entek biru. Mau entek 280 menung ngomongnya kabeh. Terus matamu kecepretan ku. Tuang telat. Matamu ku sing penting. Tanganmu mau dirimu terus jempolnya nek mpleset pro yo mplotot iki. Rangaruh ngene iki. Tung lu buntingnya ora mungkin. Mending gua kecali ngono tek. Kan aman. Kurang-kurang meset. Kerasa kenteng-kenteng. Seluruh yang itu gelung manus. Lis. Lis kenceng tuh. Nurung. Bisa dong. Ini sama Denny. Dincat tak. Itu geling ini. Lis ini kencengnya sama Denny. Ini sama Denny. Lis sih. Lis. Burung ditutup wae iso jeneng tahan tahan kok iki iso kayak ngisor iso basek to muter wi gandane tutuk ndel tutuk diar diar gini tutuk koyo kase lho kaya aku nyuli nganu e diwalik to di nah ngono aku mau ngedengi beat gurung gurung gitu ya kan terus muncul mulus bian di bian terus nih melusut nih kena tanganmu nanti meleset terus
dirutuk sih sana dikei dirutuk kau ingin dek mu tapi jangan tu kau ingin lah kau nemen kau ingin dirutuk apa ni si kencang ini dirutuk tambah dirutuk kencang kerong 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 kucul ni tak kencang ini tahat aku punya aku punya bu ni dah yo ura yo kisi nah iki sik ngawur neh kowe kualik wira kae lu pasang kae setutir mau pasang kok setutir sik kae mangkok mangkok sik mau setutir sik ngono nah baru kowe balik dibalik ya dibalik nah ngono bener mau nah baru kaya aku mau jeru kok ini enggak lo iki ya dipas no lo ini kan bisa dipas kayak gini puter ini udah nepuk ini ini puter ini pas puter-puter puter-puter kok sih pas terus yang terus bisa dong dua saya diputer ki ikini lo ora iki lo saya putih lo saya puter ki lagi lembek kulit itu apa ya nah enggak kuali ini kuali kuali kan ini itu kadang kok guys yakin ini kita jajal di botek, lu kadang kok molor ya, narung pas bilang siji botek bilang siji bilang siji botek nanti gak ada hah? Gak ada buat nanti ngepas tuh oke, coba ceklat puter dulu, puter dulu, puter apa nih? Kok orang muter cok? Rambut gigi ya Cul, cul, cul orang los yo. Oh iya ding. Kerane putra to, kerane. Hah? Den masuk ni ceklik. Walik mlakune mundur us. Nah, ngaju. Ini to. Yo ora mundur. 00 sing 00 cul. Nah. Ini lho. Maju mlakune ta. Ora mundur. Mundur ini. Jadi mundur kok krukase meneng kok. Jadi kan den iki meneng. Kok gabut men.
Ini mundur kok toh. Wis iso ya, wis enak. Ngapur-ngapur yo. Colok jumbuling. Wis pasang sik, bos. Yo bekas mau ganti toh. Iki lho bos reti us. Burung reti. Apa ni? Iki. Wis pasang. Mosok wis. Tenang. Ini es ya? Es betul ini. Ini kalau balik lah. Kurang balik kalian, gak pas ya. Masa iya? Ini yang peri, aku serang balik. Masuk dah. Wis boleh pasang cek sound. Oli, oli. Oli ini wis. Tahan, bani, tahan, terus, mati tahan. Coba lagi. Bisa ngomplak usik, si podohi raja. Enggak, mau kerana yang mana tahu. Coba sih. Suaranya kayak ini, gateli. Mana tahu, rumari. Tadi rong dulu. Motornya bikin belanjang. Pater. Belanjang ra. Ora ono. Iku kok mergogase gedhe stelane kok ring barang ora mandi. Ndeng iki sik. Ora cok nek blendeng iki. Di dilorokan lho iki. Ora blendeng piye.
masak blandang yo ora. Ora to? Oh, nek dilorot gas ki blendeng deng deng deng. Nek blandang ki mak telur. Cek molor ah. Sidik. Cek. Yo kam pasang sik to, rambuté. Tak pasen lho gatel. Oke. Oke, anu kuwi tibulan. Meneng opo pindah dhewe motore.